Mana Nur Salam lu? Raja FF. Sekol terus. Nek sampean biyen semene-mene iki rak wis katam turu kang wis mulai munggah ngaji Quran gitu to? Saiki yo FF. Salat pokoke wong niku nek salate bener mesti akhlake apik. Mergo salat iku tanha anil fahsya iwal. Kita ini ngono bocah kok akhlaknya elek, mergo sholatnya orang bener. Ngono bocah kok nakal ndablek, selidiki gak mergo ora sholat. Janji sholatnya bener, mesti api. Yes, nomor siji, diopeni tenan. Sholat ya? Ya? Yes, rasa suwe-suwe. Ono sing luwih penting sayang. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Wes iki. Merintah kebagusan nyegah kemungkaran, amar ma'ruf nahi. Ini penuh resiko. Maka kamu harus membekali dirimu dengan apa? Wasbir 'ala ma asabak. Bersabarlah atas apapun konsekuensi dan resiko yang menimpamu. Uno. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sehingga muslihun wahidun khairun wa habbu ilallah min alafi sholihin. Satu orang yang berjuang melakukan perbaikan itu jauh lebih baik dan lebih dicintai Allah daripada seribu orang baik, ribuan orang baik yang tidak melakukan perbaikan. Tak baleni, tak baleni. Wong siji sing dandan-dandan apik iku luwih apik, luwih disenengi Allah timbang ribuan orang apik tapi gak gelem dandan-dandan apik. Satu orang yang melakukan perbaikan, berjuang melakukan perbaikan, itu jauh lebih baik, lebih dicintai Allah daripada ribuan orang baik tapi tidak melakukan perbaikan. Mergo napa? Ngeten. Orang yang melakukan perbaikan iku alate Gusti Allah kanggo njaga kelestarian donya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tumbale donya. Orang berjuang melakukan kebaikan ku tumbale donya. Selama dunia ini masih ada orang yang melakukan kebaikan, dunia gak bakal rusak. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Dan sekali-kali Tuhanmu tidak akan menghancurkan suatu negeri, gak bakal rusak. Selama penduduk negeri itu mau melakukan perbaikan. Coba Gusti Allah nek dawuh wa ahluha muslihun. Boten wa ahluha solihun. Jadi orang cukup apik to tapi ngapi'i melakukan perbaikan. Nah, terutama babagan ibadah saiki. Ibadah sing diapi'i. Halo. Halo. Saman seeling nama boten kula nate nerangaken dan penjenengan mau aku sobo tolong aku ini yang suwe mulai zaman saya jemburis. Gripnya ibadah ini menurut Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku wonten tiga tingkatannya ibadah niku wonten telu. Bapak ibu, para jamaah, cukup pora di waktunya. Pertama, ada orang ibadah tujuannya mergo takut siksa neraka. Wong gelem nglakoni ibadah mergo wedi siksa neraka. Gelem sholat, gelem puasa Ramadan, gelem zakat, gelem ngaji, gelem sedekah.
Kuwi mergo wedi neraka. Iki gambarane padha karo ana ngapunten pembantu mau melaksanakan tugas-tugasnya, mau kerja karena dia takut dihukum sama majikannya. Kone gak kerja ndak dihukum karo majikane. Ndak diamuk karo majikane. Murid mau mengerjakan tugas-tugas di sekolahnya karena dia takut kena hukum sama gurunya. Gambarannya kaya ngoten niku. Anak buah mau melaksanakan tugas karena dia takut dihukum sama komandannya. Niki gambarannya wong sen ibadah mergo wedi seksa neraka. Ngene iki kok umpama ora ana seksa neraka. Umpama Gusti Allah mboten damel neraka, ya ora gelem ibadah. Andaikan enggak ada siksa neraka, andaikan Allah tidak menciptakan neraka, dia yang enggak ibadah. Wong gelem ibadah mergo wedi disiksa ning neraka. Paham napa mboten ya? Ya wis, wis paham. Nomor loro. Oh, tukang FF rame. Anaknya nur salam. Nomor loro. Ono wong ibadah tujuannya mergo pengen oleh ganjaran, pengen oleh nikmat suwarga. Dia mau sholat, dia mau puasa Ramadan, dia mau zakat, dia mau haji, dia mau umrah, dia mau zikir, dia mau ngaji, karena dia pengen dapat pahala, karena dia pengen dimasukkan surga. Iki gambarannya padha karo ana murid gelem belajar, mengerjakan soal-soal ujian, mengerjakan tugas-tugas karena pengen dapat hadiah, karena pengen naik kelas, pengen di elem karo gurune, pengen oleh hadiah. Ya kayak maaf pembantu mau melaksanakan tugas-tugasnya karena dia pengen dapat gaji. Ngono gambarane, ngapunten. Kaya ana kiai gelem ceramah, lah tujuane pengen oleh mulane kula bolak-balik ngomong ngono kiai sapa ae ngaji kok tujuane golek duit dosa. Luwih dosane lek sampean dadi panitia ngundang kiai mbok kon ngaji rambosak ngono. Lu gelem ibadah mergo pengen ganjaran, pengen nikmat swarga, pengen dilebokne swarga. Lagi umpama Gusti Allah orang gawe swarga, ya ora gelem ibadah. Umpama gak ana nikmat swarga, ya ora salat, ya ora poso, ya ora zakat, ya mau ngaji, urip sakarepe. Pengen upah. Ya ini kayak istri mau melayani suami karena pengen dikasih uang belanja lebih. Mesti ora beres. Iki nek sing lanang duwe akeh, dibelanjani akeh, disayang-sayang. Wong lanang ngadepe langsung dirangkul wong guring ngelendak, sampe nyanyi papah. Papah. Tapi nek sing lanang regal, blek duwe dicamah-camah. Nek jeng ngemari lek bar dikei duwe akeh. Mesam. Sing lanang teko iki sambut dengan sikap ramah. Wajah cerah. Senyum indah. Tapi nek ra dikei duwe, ya Allah, kodhok sing lanang iki lambene diolor 8 cm. Cangkem irung batok ngelumpuk. Di situ ngelanangnya turu melek-melek ya dok nanti mboten sing ngoten niku wong teko nganggo kudung warna apa ireng
Ini namanya ada uang abang disayang, gak ada uang abang ditendang. Ada fulus abang dielus, gak ada fulus abang dikeremus. Ada duit abang diuwe-uwe, gak ada duit abang dicute. Ada dolar abang tidur di kamar, gak ada dolar abang tidur di latar. Ini nanti terus-terus nanya gawat ini gitu. Gawat, dikong gawe ke kopi. Kayaknya kopi aku. Jadi kayaknya budal, bareng gati diumis seruput kok pahit. Pahit, terus kayak gula kopi ya. Gula? Nek mau belanja nih kurang 500 sewa blok. Eh, berinnya sih 500 sewa kok tak huruki gula rupamu. Ganti baju diambil kotor, nyuci gak resik. Resik kondi wong gak mau diterjene. Lek mau belanja nih kurang 1 juta. Eh, berinnya sih 1 juta nih pengen resik. Kambingmu sak untu, untumu gak resik aku. Jadi terus-terus nanya gawat loh. Pas waya hubungan intim itu sing lanang waya hot-hot ya. Sing itu stop-stop hop mudun-mudun. Stop mudun-mudun. Sing rojut abur ini sik. Sing rojut abur. Engkau diterus no. Rati terus no. Tak oncet no. Lagi muncul lagi mau ibadah kok. Kronong pah. Mana lo? Gak bahaya tak? Bahaya. Mana kuih sing bahaya. Lah yang ketiga, lanjut. Ini iyo ibadah yang motivasinya sangat tinggi, bukan karena takut neraka, bukan karena pengen surga, tapi semata-mata didasari rasa cinta, berharap rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini angel tapi kudu latihan. Jadi ini ibadah ini. Ora kok mergo wedi neraka ya ora mergo pengen swarga. Mergo apa? Ya mergo diperintah karo Gusti Allah, saking senenge yang Allah, saking cintane yang Gusti Allah. Sing diarep-arep cuma kasih sayange Allah, sing diarep-arep piye carane diridani Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Sampe umpama kok dicetuki malaikat terus diomongi ngene. Bro, apa kat malaikat? Ya percuma lehmu ibadah. Takdirmu ki neraka. Aku ki ngerti tulisanmu ning Lauhil Mahfudz neraka. Percuma lehmu salat sujud nanti bathukmu benjut, pikir nganti lambemu njedhir. Lehmu wiridan nurut dalan, siramu tertasih por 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 sulastri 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 por sumiyati sumiyati por sumgari por sumarsi por percuma. Wong jatahmu neraka. Dia biasa aja diomongi malaikat kaya ngono ku. Neraka yo ben. Neraka yo ben. Yo ben. Wong aku ngene iki yo ora perkara wedi neraka. Lho kowe ora iso mlebu swarga. Ben. Wong aku yo ora pengen mlebu swarga. Lha karepmu. Aku diperintah Gusti Allah ibadah yo ibadah. Kok dilebokno neraka? Mlebu neraka ora apa-apa sing penting Gusti Allah ridho. Wek. Mlebu neraka ora apa-apa sing penting Gusti Allah ridho. Timbang dilebokne swarga Gusti Allah ora ridho. Timbang nang swarga ora digape karo Gusti Allah nggo apa? Nang neraka Gusti Allah ridho. Ayo sapa wani ngono? Halo. Halo. Niki sing bener. Ya Allah. Ya apa gunane nang swarga nek ora digape karo Gusti Allah? Enek sampean ngono kuwi. Eh. Sampean iki sampean nek sida mlebu swarga ya, nek sida. Wong mlebu swarga iki sampean gayane ana telung macam. Sing pertama, wong mlebu swarga iki pede, pedene ra. Dadi nyak pawede. Liwat lokat malaikat lewat. Biasa. Pawede ngono modele. Sapa kuwi mlebu swarga dengan penuh percaya diri? Sapa? Wong apian. Wong sing iso ngapiki mau lho. Wong dielek-elek karo wong, difitnah karo wong, didolimi karo wong, mara nyang wonge njaluk ngapura dhisik. Abot napa enteng? Abot. Angel napa gampang? Angel. Mangel. Halo. Nggih kanggo musala nggih aku ngerti nggih. Sik bariki bariki.
Aku wis ngerti ya. Rasa rundingan ngono aku wis ngerti. Karena gayane wong arep ngemis iki kan ketara. Nggih. Apa yo. Heh. Dielek-elek uang, dizalimi uang, difitnah uang. Halo. Yo gak nesu, yo gak mangkel. Malah gelem ngluruhi, malah gelem ora dhisik. Gek njaluk ngapura. Iki iso men mlebu swarga penuh percaya diri. Gawaya ngono mlebu swarga. Ana wong mlebu swarga gayane biasa. Sapa iki? Yo wong saleh. Wong apian. Ana sing mlebu swarga isin. Sungkan ambek pipi, sanggep petuk wong yo. Amit nuwun sewu nggih. Jenenge malaikat kono nang mlebu cepet mburimu santri lho. Nggih malaikat nuwun sewu nggih. Kowe nyapa kok ngono? Ngapunten malaikat, ngapunten kula niki jane neraka. Ngapun ndi? Karang sono. Lah kok mestine rak yo matur suwun kowe rak yo syukur to. Wong jane kowe iki neraka dilebokne swarga rak yo matur suwun. Nyapa kok nganti kaya ngono? Nggih, lah kula sing marake kula mlebu swarga niku asline ra perkara apa-apa. Kula niku mek sregep pengajian mboten mawon. Katut kula ngomong sregep pengajian to. Ya yo wis alhamdulillah to. Nek kula sungkan kula mboten nate nyangoni kiyaine aku. Kula nek salaman kali kiyaine mboten nate napa-napane, mau tak undang to. Ya mlebu swarga tapi isi ngono model. Nah iki ana cara sing praktis maneh nggo gampang nek mlebu swarga melalui jalur jariah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong loman rungokne to. Ibu. Halo. Wong loman niku wong sing paling gampang mlebu swarga. Rumah anak tak? Sama nate kurungu cerita tak? Cici, Kiai, Loro, Haji Mabrur, Wong sing Haji ini Mabrur, Telu, Wong sing mati syahid, Papat, Wong sugih sing lomo. Ini sampai no akhirat kan disi-disian mlebu swarga. Wong papat iki lho disidisan mlebu swarga. Rumono to? Kiai. Wong sing hajine mabrur. Wong sing mati syahid. Wong sugih sing lomo. Wong sugih sing loman. Papat iki lek menurut sampean sing pantes mlebu swarga dhisik dhewe sapa? Halo. Wong hajine mabrur maju. Untuk di stop malaikat. Apa nanti? Swarga kan aku haji mabrur. Al hajul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al jannah. Hajiku mabrur. Lah wong hajine mabrur ki jaminane swarga. Minggir malaikat jane swarga. Sik kowe kira ditata krama. Napa to malaikat? Lah kowe hajimu iso mabrur duwe ilmu niki sing ngulangi sapa? Lha kiai. Kiai sik ngemburi kiai urung mlebu gak pe mlebu dhisik kiai mundur nang dhewe tata krama. Akhire sing mati syahid iki maju. Arep nyandi nek swarga malaikat. Wis apa? Aku iki matiku syahid jaminan swarga. Nek kowe wani maju perang ngono kuwi kok ngerti nek mati syahid jaminane swarga sing ngandani sapa? Kiai. Kiai iki ora mlebu kok kowe atur mlebu di sini. Mundur. Kiai nek sak meneng kiai kan apian. Akhirnya wong sugih sing loman yo ngono, ape maju mlebu swarga. Sapa iki? Aku yo biyen nang donya iki didadekno wong duwe, tapi aku loman. Aku yo ora emanan. Kuwi kan jaminan swarga.
Lah kok ngerti nek sedekah jaminane swarga sing ngurangi sapa? Ya. Masa kowe mentolong disiki kiyaine. Ndung mundur mundur mundur. Nek kiai maju. Nyap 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 nyap. Sapa sing mlebu dhisik dhewe? Kiai. Eh nang mlebu swarga dhisik. Jare kiai, sik to malaikat. Aku semangat ngulang, semangat berjuang. Aku kerasan mulang, kerasan berjuang. Ya mergo ini wong sugih sing lumang. Lep. Mulane aku betah dadi kiai. Mergo dilumang. Ya wis, keputusane nang nggonmu. Akhirnya terus kiai, ngimpun malaikat pertama wong sing lumang kiai ngalah. Pengen ngoten mboten? Gantokno dhuwitmu. Lha kowe nek sampean medhit ya ora leh dalan. Kuwi no lawange swarga iki lho ana tulisane anti muharramatun alal bakhil wa ala mani izzakah wa ala dayyus. Swarga yo haram dileboni wong bakhil, wong sing ora gelem zakat. Terus dayus orang yang enggak punya kepedulian. Halo. Halo. Monggo Bapak Ibu siapkan infak terbaik. Sik gudung biru. 2000 lebono meneh. Lebono meneh. Gelangmu lho semono akeh kok iso arep nyemplunge 2000 lho ngisi-ngisine. Sik bubu. Kotak-kotak mangkirin. Sama yang melaku saya ingin untuk murongnya uang selir lo. Itu se to, kele, saya nyekali murongnya uang kele, se. Ben genti se. Gudung biru. Ngeyel lah murongnya uang. Lepok no, ganti. Gudung coklat ya, 5000 duwe. Amoh yang mau untel-untel. Pokoke sing kalungan gelangan kok sak ngisore 20.000 titenono. Iki malam Jumat. Nek malam 10 Muharram mandi-mandine wektu ndonga. Sampeyan jancuk dakon saiki lho ganjarane tikel-tikel. Eman sampeyan. Nek 20.000 eman. Pokoke sing nganggo kalung nganggo gelang sak misore 20.000 titen ama ora nganti seminggu. Pedhot kalungmu ilang gelang. Kudung coklat e gelange langsung disinggahno kae. Monggo to Bu ngene iki aku nawani tiket swarga kanggone sampean. Aneh kok sampean nek ditawani tiket swarga iki modele abot. Pertanyaan tak takoni sing iso jawab mulih dhisik. Mulih tenan yo ketok medhite. Kaya jariah mulih. Halo. Sik to Bu sampean aja mlaku sik. Maksudku tak pengen mlaku sik iki sing nyekeli kotak iki ben leboni sik. Narik tok ora leboni. Ono kuwi ora mandi. Ayo sing nyekeli kotak iki ben leboni sik. Nek ora nggo kalungmu tetelem lebokno kene. Ngotong-ngotong gawa kotak tok. Ku jenenge pinter narik urunan tapi ra melu urun yo ku. Hah, langsung ndoprok kabeh. Ya Allah. Hoi. Hoi. Pertanyaan sing iso jawab mulai dhisik. Sampe nek kae diduwi sarung kabeh ya kukut pabrike. Sekarang aku tak kok sedekah 20.000 karo sedekah 50.000 ganjarane kata pundi?
waras. Sekitar lu karo satu sewu gajarannya kata budi. Waras, waras. Jangan seneng ganjaran Citi atau ganjaran kakak. Waras, waras. Kabeh ya seneng ganjaran kakak. Nah, ini kok panitiannya nek wis liwat. Sama kini nyekel duit, satu sewu, sekitar lu, rong puluh lu. Rencananya sembuh cemplung no kira. Lupa malah edan. Nek wong medit ngene iki. Engko tekan nomah dompete dibuka golek 50.000 kok ora enek. Keliru 50.000 sing tak lebokno. Ngene iku mikir 50.000 iso masuk angin 2 minggu ra waras-waras. Don. Allahumma shalli ala Muhammad. Hei monggo panitia, monggo melampah, monggo. Ayo ndang, wes ora usah isin. Ayo selawatan, bro. 1, 2 lagu selawat. Nggih. Mumpung tesih wonten wekdal. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.